Wah, kok macet? Weh, kok macet ya? Loh, motor nek tuwa ora apa-apa. Motor tuwa sing penting jilbabe aja ketinggalan zaman. Masalah montore pikir keri, gitu. Ngebel kanca sik, gitu. Wis jan ayu-ayu wis arep kondangan malah. Halo, Bu, biasa. Ning ngarep masjid mogok, heeh. Bareng wae numpak mobil yo. Lah iki montorku piye? Oh, yo. Wah, ya tur nuwun ya pekewo tenan aku. Yo, tak anteni ngarep masjid. Heeh, yo. Enak. Masalah motor itu gampang, Mbak. Koncone iso jaluki tulung. Nek jilbab sing gak nulung sapa nek awakmu dhewe ya apa ora? Penak era-eram. Jilbabe sing tak nggo ngomong-ngomong bae, Mbak. Sing tak nggo lah kok ya panas to. Ya Allah, rada rene. Ya sing ra panas. Ya Allah, apik tenan. Iki. Iki wis etuk gesper, Mbak. Leku tuku ning Olive Hijab. Modele aku kok pilih bahane kenit untuk hari ini karena apa? Sing ora panas, sing ra gerah mburine. Ya lah piye ya iki putih ketemu ijo ya ora apa-apa sing ngomong ra masuk sing urung tuku kumendino komplan terus jenenge Namot bahane jersine jersey kenit Mamosa lho bahane ra kandel nek kandel tuku jaket wulu iki sing golek simpel nggo olahraga iso nggo kondangan iso sing ra iso sing urung tuku wis bola-bali tak andani to cepet nang jepuken Namot nek arep kembaran